potong cekak Bambang moring-moring. Aku diwamuk. Dilone ya apa? Heh, iku ana londenya. Katanya kenal di mendok ora. Lho, sing blembe apa? Boso. Boso kabeh. Halo, assalamualaikum. Balik maneh karo Banang dulur. Ya awon. Sekesok njethuk Banang lesa bapawon saiki mencari udara segar. Bandung iki kok akeh misi rek. Misi apa iku? Misi nang wong edan. Iki makane takonen nake iki rek. Iki ambek iki. Iki iki nang gone Kalimantan ya Mas yo. Terus sing iki ambek iki nang gone endi maksud tak emang Mas? Papua. Endi mau Mas? NTT. Nah, iki sing kerduse gurung oleh rek engko tak kirim iki dhisik. Tak budalne ambek ndolek kerdus engko mulene langsung making kuwi. Soale iki kirime sejese jenggone iki nang JNT ya Mas yo. Ning iki ning opo iki? Iki padha, cuman iki di frozen dhisik soale ben awet. Berarti iki ora ning kerdus lho ngkone styrofoam. Heeh, ngono lho lur. Alhamdulillah barokah Gusti Pangeran. Mancene bener Gusti Allah iku Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sewayang tenan mbek umate, pokoke gelem usaha mbangan. Gelem usaha iso mangan orang harus maput. Eh salah wis mari kene mari wis lego Bandung iki pesenane wis bar kabeh. Ana pecel, ana kering, ana rendang, ana dendeng ragi, ana paru, ana sambel. Sambel klotong kol. Sambel tongkol aja keliru lho ya, dosa. Terus mari ngono. Iku jemi ku pancen mesetak iku. Nah, iki ono sambel teri. Terus iki ono iwak eseng-eseng klotok. Nah, dulur, kira-kira mangan sak meneh iki ngentekno beras sak glangsing 20 kilo iku lho. Iki mau wis mari mangan kabeh. Iki mang wis di review iki terutama iki lho. Iki mang wis entek 3 piring jarane ngene. Aku gak mangan, Bu. Apa wetengku warek jare. Weteng mari ngene iwak asin tak wadahi ngene. Bu ambune iwak asin kok enak, Bu. Ya mangan lho gak cepae. Tak cepae njogo sego titik. Eh, lah kok embone sing ping papat. Sapereng-sapereng mbone amblek anakan. Mari kok demen bojok. Mari ngono saiki bambaduk nang jero bang. Mbek apa paru iki mangketoki. Paru ambek iku. Paru mbek kloto. Bedesane. Nah iya. Ya wis lur iki tak pakinge dhisik. Engko Banang iki misine rek. Katene jeboli Lombok. Sakjane iki iki eman, tak jeboli iki sakjane eman tenan. Apa meni apa kembang kembang Lombok iki jenenge menik ya? Iki wakeh rek calon buai. Cuman Banang iki wingi iki masangga bengi-bengi lewat kene. Sret. Lah kok ana ula oviper? Oviper iku ula ijo sing green oviper. Apa green oviper? Nah, ula ijo ndase koyo banyak ngene cemet. Aku lengerane koyo banyak wong ndase iki cemet ngene lho lur. Nah iku lur. Mari ngono buntute iku oren. Lah iku lek mbathok wong cetak ngene iki wis ora kanthi setengah jam wis mudiar wonge. Yen soalnya enggak tau. Heeh. Kok banyak abanek. Sampeyan karo biyen enggak iku tau lur. Kecatek ngono kuwi ya, padahal iki langsung ning dokter lho, langsung iki. Esuk iki sik ra ngendalne, sik koyo pembekuan darah ngono ki lho modele. Dadine iso koyo partikel-partikel ngono kok pasir ngeres ngono darah iki. Yo ngalangin iki bek yo dadi mate iku darah beku. Wah, seger lho, delan lara ngene yo, ngalah lho carane sampe munggah podo gak karu-karuan. Lho, sampe kate amblek. Hah, lho kok dipaksa tetek. Ya lek gak apa-apa tak gasake. Nah. Nah. Ngene terus iku. Iki ngene. Ngene ta. Ngene ta. Ngene gak apa ya Mas? Bubble wrap. Yo. Ono bubble wrap. Lah apa di bubble wrap? Iku cek yo kebentus gak iku kok. Oh, iki ne to. Sing atas iku. Yo, yo. Ayo mbak digunting sik.
Bijim. Bijim kayak apa? Ini kayak diwali ini ta? Ini. Ini lo, ini lo, ini lo. Ini lo arek. Piye, Bos? Arek iki diturokno. Arek diturokno. Terus ngene. Dadi terus. Sito yang ngene, Fel. Ini lo, Fel. Ngene, Fel. Terus iki nek ngene. Ngene, Bos. Apa ini sor, ini sor, ini sor. Arek oh ya, arek iki kene sor. Alah lur, mbok. Oleh bunter iki kasuse iki lho reneng bingung. Mak kita arep tak iket terus mie goreng gelar iki odok oblok odok oblok ora karo-karuan. Iki mak nah, wis ngene lho, Fel. Apa barang iki aku kena dicemet. Ojo tak cemet-cemet teman-teman saat. Tak ringkes lah, bukane sesek. Nah. Ora. Mbak ini yang mangani ngenteni suwi. Lah iya ya Allah, Mbak ini sepunten sing kathah nggih. Sepunten nih, pokoknya niki pun kula ki. Lah ngono lho, Fel, wis tepak apik ngono. Duh, gak iya ta kandhani kok. Ayo, Kak. Kak, kan. Ki maringe dikirim. Iki sing mari budalne mbek golekno kertas iki lho. Oh iya iya iya. Styrofoam kok kertas. Styrofoam. Sepol. Sorry ya lur, iki anjene lambene Bandung iki wis tuwek. Kadang nek nyeluk anake ayo kuwa bisa embung diceluk kabeh. Ki lha kok jan wis seneng anu. Ora udan. Yo. Nah. Lur, iki lho wis katene udan. Ora apa-apa wis wayahe syukur alhamdulillah. Kosong. Lho, padha ambek tangane kok lho kok kethek ngene gede-gede. Enggak apa-apa. Frangel, apa frangel? Fringel. Oh, frangel. Grenjel lah. Enggak iki lho masih digawe. Jangan dibanting, dibanting. Frangel. Oh, apa jenenge? Fringel. Fringel. Bas tak apa iki lho. Frangel. Eh, aku kok gak bisa bahasa Inggris. Pokoke iki lho aja dibanting. Iya, iya. Sik, Mak. Godhek nang ngene lho. Bro. Nah, wingi ono sing penasaran. Mbak Ana jare penasaran rambutnya sampe niki. Ya Allah. Kok dibongkar piye? Silakan buka. Iya. Mbak Ana, dolor, iki lho, Bandung pamer rambut sik meneng ta jarene ono sing penasaran ambek rambutnya Bandung lho. Iki lho. Dan pancene ireng nek isik lah kalau ono apa-apa lebih lagi. Allah sebelah mekar, Lur. Mekar. Mekar. Lho. Yo mangkane gak tau dirembiak nek dirembiak medeni wong. Wis ngene ae. La haula wala quwata illa billah alazim. Wow. Oh, wis ngene ae lho, Lur. Iki biyen ngene iki. Wow, Lur, biyen niku wis tak golek Pak Bambang biyen kepencet sampe Bandung gara-gara rambutnya dawa. Terus aku biyen tau rambutku dawa, tak potong cekak gara-gara aku stres anakku cilik-cilik. Bengong dise ngopeni rambut nek sing nyusoni anake. Tak potong cekak Bambang muring-muring. Aku diwamuk. Dilone ya apa? Hah, iku ana londenya. Atiku luwar delone kaya londe anyaran. Lah mergane dek iki ra seneng, paling ra seneng lek ana wong wedok rambuté dawa terus dipotong cekak iki ra seneng. Mari ngono bengi-bengi, Bu, aku njaluk sepura yo ngono. Ping mang tak lokno ngono soalé aku mangkel ndelok rambutmu apik-apik dawa mau potong kaya ngono kaya wong gendeng jarene. Ra sudi ta ora ngono aku gregeten yo anakku. Dae ku mulai teko sawah, aku mulai teko potong. Pas-pasan do embong paling dae ki awake ya pegel be yo. Hah, iku ono londe nyawane ku.
ijen, wes mas, ada neng gema, wes ijen, ya rambutku tak potong yong, no. Tak usah lapor rambut apa apa cowok dipotong, deh, gak ngerasa, no. Langke tak deh, ganteng tak deh, keren yo, oh, langke niki gegeten, deh, kamel nusoni, deh, janji, deh, kamel nusoni, kamel ndising ngomong anak, deh, karek neng sawah macet, aku ki wes sumpek. Wes stres ndelok ekonomine ambruk. Ada wes dan stres. Anak cilik-cilik. Anak cilik-cilik angga sik umur 3 tahun. Waduh, iki sik urung ono. Urung ono urung muncul iki sik urung muncul. Iki ya. Liyane iku. Ya iku kene dilokno ta ya awake kene luwur sampe saiki tak eling-eling ngono ku nek. Sampe ninggat. Ngono ku sampe saiki ngono ku nek tak weleno ngono. Ngono ben kene dilokno lunda anyaran. Tak ora ngono. Padahal lawas susah nang tangan wis ya. Wis katanya kok. Nah, wis Lur, wis mari iki nang tak kirimne dhisik ambek golek. Wis telepon. Golek telepon. Nah. Mari ngene aku. Oh. Oh, nggih. Wis Lur, aku tak budal dhisik mumpung durung udan. Budal kan disuci sadal ya? Budal disuci sadal. Iya iya lho. Iki kaya apa iki? Iki biasane gonceng iki goblok iki ra iso ana sepeda. Ploy. Apa iki? Ya gak apa-apa gelem ana gonceng. Wes gak, aku iso sepedaan dhewe tim mau gonceng bongkon nang tengah embong. Bongkon gak entek sepedaan kok. Apa? Lah. Bandung mengikuti protokol. Saya lor Bandung tak kirim dhisik salah udan. Oh angin yang gebes. Duh apa nih gebes? Oh. Temianmu gak montasi mau? Tolong mas bos, tolong ya. Tolong ya. Tantasi bos, bos tantasi ya. Tento terang. Udah bos. Lho, nang kok rupane belang blonteng kaya ngono iki lho. Enggak kan emang iku e. Beklet. Beklet. Iki lho, ya Allah mendung kuat tengah ya Allah campur angin. Iki nggo salah udan lho, kaline bek lho, kaline lho, kaline bek. Wis iya udan-udan mari ngono awake dhewe kok udan-udan pisan pe. Sampai nek aku tak ngayuk. Ya ya minggat to. Ya suci meneng kok e kon ngayuk ora suci ta lah. Iki biasane ku nek Mas JNT biasane dijukut dhewe tapi nek iki aku mbek tuku styrofoam dadine aku melok. Dadine aku nganterno iya. Lah lho, lur rupane lur ya apa lur? Kaya ngene dapurane lho. Lho, ana ngaji. Lah, iki lho wis katene tutup. Wayahe, wayahe, wayahe menggo. Nah. Iki rek terus disimpan. Lho, lah ngapa sih tutup lagi lah JNT buka sampe nyambane. Nah, lho, mandi lho. Lah, ya, ya. Lho, Ternyata nyampe barangnya.
wis mari saiki ayo mule. Mari ngene udan, aku tak gelek sik telepon sik lur. Ya lur ya, Mbak Ik masalah meeting kesusu. Ayo. Mungkin sampai sana sekitar 1 mingguan, 5 hari, 1 minggu baru sampai. Oke, Mbak Eni, terima kasih. Nah, lor, wes tekoma. Sekarang mau menjalankan misi yang lainnya, oke? Misi dan misi, Mas. Semuanya. Mari kabeh. Iya, mari. Rampung Buya. Ya, ngono lho ya, Pam. Yo, saiki rek. Wes pokoke ojo lali kunjungi channel Gibang dan Panu Gomez dan satu lagi Mas Mojang Jo. Nah, dulur telu iki rek ojo sampe di support terus. Support ojo sampe skip. Ya wis sampeyan dulur ya. Sambung sedilu pokok sing penting metungu. Cukup. Ketok. Hah? Vela lagi nglempiti kumbakan. Nglempiti kumbakan apa? Kaloni anake. Kumbakane sakelos kalo wong karang yo. Soale panas. Garing titik, Bu, tak kira nglempit. Loh tak campur e ke mau ki. Oh iya lah. Satumpuk campur. Waduh ya sampean ki. Ya aku ora ngerti. Ra randenger. Ora denger. Iya. Randenger. Ya wis dolarku kabeh. Dolar tabe banu. Dulur enak. Nah, dimanapun Anda berada, saya ucapkan selamat apa? Selamat hari lebaran. Salah, Rek. Dimana Anda berada, saya ucapkan semoga seger kuarasan atau belah ini para kau rezeki ini. Amin. Dan dimudahkan urusannya, Dulur. Amin, ya Allah. Gemes ya.